damel ajang bondo pancene putra gak entos Buma iki. Iki gawe rusuhe negara Ngamarta. Yai Mas Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma. Koko Prabu wonten menapa Koko Prabu? Pinten mangke kula badhe madal dhateng Pangurahan Jawi. Pati kula ingkang saged gawe tentrem negari Ngamarta. Panjenengan boten ajri miwah Prabu Buma Narakasura. Aku dak wedina. Aku elek-elek lo. Aku ki abrine Pandhawa no. Omong ngamuk gak wedi aku no. Koko Prabu menawi ngaten panjenengan kemawon kula aturi kang ngatos. Nggih. Panjenengan sampun waskuta mulang dinten mangke negari Ngamarta badhe dipun tamelajangi Pancakara. Pandhawa pun sampun tumut-tumut. Liyani Sadewa. Sadewa. Koko Prabu kasinggihan dawuh panjenengan. Dene iki matur nang jaba ketapno mudha Ngamarta. Papaken kerendakan wujuding wong negara saka Prajudresna. Koko Prabu sendika dawuh panjenengan Koko Prabu. Adiwal Kudara. Boleh kakakku ana perlu gawe apa? Permisi aku dina iki aku kate metu nang jaba. Ya boleh kakakku sliram kang bisa nggawa katentreman. Tatewa dina iki ayo metu nang jaba. Koko Prabu kula ngestaki dawuh panjenengan Koko Prabu. No cipta-ciptaning taline rasa cipta tunggal rasa kembar kinayungan dayane rom sasemita jatim sasmita wangsiting dewom catitan kenane kamomo ora naretna Gusti Surya kuntum Gusti Surya kuntum kina ayo sasmita jating sasmita wangsiting dewa jatitan kenane kamu leyan Koko Prabu kon dadosake deter kang kados ngaten. Yai sami aji dinten mangke kula nggih badhe medal dhateng Pangurahan Jawi sebab Kakang Mas Ratu Madura menika sampun dadosake Bandayuda. Nggih menawi boten wonten salah satunggaling kang pejah. Menawi wonten salah satunggaling kang pejah negari Ngamarta boten wonten pernatan utawi boten wonten hukum. Blideng kakakku dina iki sliramu kang ati-ati. Sebab iki ora luput dari saka putramu. Wujuding Buma Narakasura. Iya ya Adi, aja kuwatir. Koko Prabu renen denten dina menika sampun cekap kula paringi sumurup. Dinten mangke pasewakan agung badhe kula bubarak. Nggih Yai sami aji. Adiwal Kudara unta marep kakakku. Dina iki rewang-rewangan meminta aku munggah nang sanggar pamujan Brata. Ya kang ati-ati oleh sliam jejalu aja rewangi sembrono. Iya Adi monggo Koko Prabu. Nggih Yai sami. Kacrita nalika mangke Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma bibarake pasewakan agung tindhaira trata trambat bin Binaturata nyandak petamulung kating nyandung kamparan bungkul kencana sewang-sewang ingkang raka katingal Ibu Pertiwi. Garwa Parawa tunggal bab sanebas koro
mekaten wis ora luput kang ati-ati selira mengetut laku kak uli kakak iya ati ring putih ayo sok kamrik ibu bartiwi mas ya mas pan penatasan lailung nggih Gusti riris harto riris harta-hartane wong lumaksana Rama kawi lima ibu pertiwi paring pokok lan sandangkan ora kabeh ring rezeki manungsa kang Popar TV Sesat tresno brang sesambi Popar TV kang adelo ring putih ayo song kamrek ibu pertiwi masih pas was kaposos sing driya nganti sira Rama nadyan lamun nadyan lamun ibu pertiwi
Kacrita nalika mangke Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma kersa mbebarake pasewakan agung Tindhaira Tratat Rambat bin Binaturata nyandhapat amulung kading nyandung kamparan denta bungkul kencana sewang-sewanging Tindhaira langkung kaidana mertapa ingkang kawesanan gapura miwagi napura kaya ngaraning dana wong wewe mertapa wis ngarani danane bisa nglebake kang saka njaba ngetokake kang saka njero semono mertapaning gapura mangsa panas uga kepanasan mangsa udan uga kudanan mula kang diarani gapura miwa binapura gapura lawang cilik gapura lawang gedhe gapurane satriya bupati ratu kang tundha kaping 7 ana lawang cilik diapit lawang gedhe kang gedhe diapit lawang cilik semono rikala nginep-nginepe gapura kaya kemanten den temokake rikala menga kaya bedang semayang kanan karine gapura kaparingan sesekoran reca gumbala sekalian kapetoyang cingkara miwa Banukatra netrane kumala wajane swangsa den mbun-mbunanira kaisenan kombang wedi sewu sisi den agem-ageme gamantung bedhomo lekat letembo Bathara Kala mangsa jalma manungsa kacrita nalika mangke Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma kok terus lumebet nglindung pura dhateng Banjar Pertamanan ningali sadaya sesekaran lho wong namane satriya bupati ratu kok seneng marang kekembangan aja diping kekembangan kena kangge panengere wong dadi ratu menawa kembang iku alum negara bakal rusak nek kembang seger negara bakal tumaing reja kacandra sesekaran kuntaka kuntake pitrawit sikar menjangan singa gajah kembang gading bonang kepencil kembang kenanga tutup aja kembang melati lenggere surigadha ngandung wanci nangonang widra konang yang Bagaspati bumi wangkilen nyorot sadaya sesekaran sami abiyar sulaira biarem kacrita nalika mangke Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma sanalika cangkelak wangsul wijik toya arum wijik namane wong wis toya banyu arum-arum gandani perlune kanggo nyeranani slira rikala maneges miwah Gusti ingkang Maha Kuwasa minggat dhateng sanggar pamujan brata wonten ing sanggar pamujan brata sedyane sendakep suku atunggal sendakep sing ngarani suku sikil tunggal kumpul tangane kasendakepake sukune den kumpulake plek kaya mati ngadeg ora mantra-mantra sipating jalma manungsa embayang yang muja swanta embayang yang muja semeti kang pinandheng pucaking drana pucak temenung pucuk grana irung kang pinandheng petitirung kang katingal gengi sanjang maliking bono sanjang aluse cita malike cilik bono jagat aja dumai cilik leng ngincup sundul langit mau mekar ngebaki ngakasa Sang Prabu Asa pejah Pancandriyane pejah namane wong mati panca limandra marga mateni marga sang pekara kudu den tegesake kang petang pekara pandulu pangru pangganda pangrasa ana sumong sumedya ra kene dilu ana rupa ra kene wasna ana swara ra kene dirungu ana ganda ra kena diambu dudu ganda kang lolo gandane sasmita jati ana gandam mengambar selaning agra onom klapnya kanda kang ala kandane rom sasamita jatim sasmita wang siteng dewa jatitan kenane kamomoran retna Gusti Gusti Ngasurya kuntum kinayungan para
Dewa kinayungi widodari Duga tinuwun kasembadan setya ingsun paduka kang gawe kamuran saklumahe bumi takureping akosom murup semarga-margam badhelnya kang kaya brondong surairam kaya ampowanem pinatak nira katon brang-branganem kumurupnya samarga margam kasedhet Ratu Ngamarta Prabu Drema Kesuma sinten to ingkang medal dhateng pangurahan Jawi namung mudha Ngamarta rebut dening salang tunjang kaya walang cilik bancak pating panculat pating bleber golong-golong mangetan golong-golong mangulon ana kawula ngolati Gusti ana Gusti ngolati kawula gundaning kawula cilik ngrasuk busana warna-warni ana kang putih ana kang kuning ana kang abang ana kang ireng kang putih campur padha putih saha tejati tejane wong alitapa manjing dasar kasucenane kang kuning campur padha kuning kaya wong alitapa mati ngadeg manjinge dasar kebraenane kang abang campur padha abang katon beranang kaya gunung sinobong manjinge dasar keberaniane kang ireng campur padha ireng kaya dandang angkraton manjinge dasar kelanggengane geger gemulur sak marga-marga apane badhil kaya brontong Surakaya ampuhan Tegal Gunung Seta nganti peteng dedet limunan dudu petenge amun petenge senjata campur marang Prawala watak-watake mudha Ngamarta krungu bangenging turangga kamaring sine kandhali rantas madal dhateng pangurahan Jawi kaya bisa ngobatake bumi lampis pitu Lir puspita
Sekar pepunden Sri Kresna lir puspita warnaning kusumeng puna Moro semarga-marga padhalnya kang kaya brandang surairem kaya ampuanem bimata nira katonya brang-branganem umurupnya samarga margam mangke-mangke paman kula kok wantun kelungka lampah panjenengan kula kok wantun lenggah sawujajar miwa panjenengan badhe tindak pundi lan diutus menapa kalih Gusti kula Ratu Ngamarta Prabu Dremokesuma paman. Iki ra luput jundangan jele Raden Nuntur. Iki mangkin. Mula dina iki ora luput pun paman diutus Kakang Ratu Madura Prabu Baladewa dina iki. Nek Prabu Bima Narakasura iki gak nrimakno menawa ora dadi senopati. Lah mula aku dikongkon metu nang njaba kok ngetapno Muda Ngamarta. Jak balekno wujuding Prabu Wadyabala ni Prabu Bima Narakasura kang ana kikising kraton Ngamarta. Iki gawe tengara bedhil kaya brondong surak kaya ampuhan iki jelas Wadyabala saka negara Prajutrisna. Menawi ngaten kula witu dawuh panjenengan panemon lalajeng tos pundi. Lah mula dina tata gamane wong Bandayuda. Bedhil aja ditkothonge tumbak aja dirangken. Nek Wadyabala saka negara Prajutrisna ora gelem bali, ayo dicilakani. Nggih, menawi ngaten kula witu dawuh panjenengan. Oh, Prabu Bima Narakasura sak Wadyabala nek sliram gak gelem bali, kepengin tak cilakani temen. Wadyabala saka negara Prajutrisna.
apa